Monggo Dek Lintang Kairo katuran jumeneng wonten ing pepanggungan Sepoti Cong. Ya. Disapa Mas Lindro. Oke. Yes, selamat malam Sugeng Dalu Mas Lindro Mas. Selamat malam Wilujeng Dalu Dek Lintang. Dek Lintang Kairo. Wah, niki Dek Lintang saya sekolah nggih. Sekolah. Kelas pinten, Dek? Kelas 1. Kelas 1 SMA. SMA. Wah, hebat. Kau udah tahu? Kowe kok ngerti to, Mas? Lah ya kok ngerti infone. Sampean lho kok yo ngerti Lintang. Ora, soalnya nek nyoni sewu sing nderekne Mas Akbar sing Astabrata iku rata-rata stasi nom-nom kabeh. Mahasiswi. Sesuai menyesuaikan dalange nom yo sindene nom. Wonten sing sepuh lho Mas. Sinten? Ibu. Kuwi nom. Masa? Oh, nek digodhog empuk. Nom digodhog wis. Kuwi hitungane iki sing ngomong sinden-sinden. Cara wayang iki Dewi Kunci iki ya iki. Dewi apa? Dewi apa? Ibuke Pandhawa lho. Dewi apa? Saya mau ngomong apa? Dewi Kunci. Kunti. Kunti kunci. Kuncine sinden-sinden nom nggih ibuke niki. Iya. Iya. Oh iki wis. Ibu nggih. Jenengan mangke riyen nggih. Well. Aku iki kari mangesoni kok. Kari berkahi anak-anak wedok iki. Iki disapa sik kanggo kanca-kancamu sing ning SMP. Nggih, saderengipun ngaturaken Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Heeh. Pripun iki Mas? Ya wis ngono. Dongake. Dongakne apa? Ulang taune SMP Negeri Tanjung Anom. 1 Tanjung Anom. Nggih, semoga kedepannya semakin jaya, semakin lancar. Amin. Bertambah muridnya pinter-pinter semua, berbakat semua ya Mas. Amin. Amin. Dan juga berprestasi tentunya. Nah, muga-muga kanggo muridé sing nganggo bu guru karo Pak Guru. Kanggo semoga diparingi kesehatan. Amin. Rezeki ingkang barokah. Amin. Lancar sedayanipun. Amin ya rabbal alamin. Dongakno wae. dongane Bu Andarini dongakno apa, Be? Muga-muga Bu Andarini SK-nipun cepet medal. Insyaallah ben ora dilebokno bang merah ngene kok. Ya ora muga-muga ya sehat kagem Bapak Ibu guru. SK. SK. Nggih sehat saya. Niki sunane apa Mas? Capek gunung nggih, Dek. Capek gunung, Nduk. Iya. Capek gunung. Enteng capek gunung pedhok lintang iki. Jengklengan ya Mas. Oke. Ngendel-ngendel nih. Siap lho kowe wani ra, Be? Wani ngapur ra wani. Iya, coba kaya ngapa? Saben bengi. Sapa sih iki sing jegleng? Kula riyin. Oke. Nyawa Top luar biasa. Luar biasa. Aku suka yang ini. Lah, kowe iku dijenggleng wong sak meter kotor iku wis bangga. Lah sampean apa ya? Lah timbang kowe dhuwur ya botak ngene ayo. Penting aja delok botake, sing penting jenglengane Mas. Jajal rasa sombong sih. Lanjutno Dek Lintang. Ben dijenggleng sitoke. Come hear me. Apa itu? Apa itu? Apa madhep aku ya, Pak? Besik titik Allah ketara kok menghadap ke sini. Terus? Iya, Mas.
Mas. Karo Iki ora usah tari ngedeni karo bocah wedok ya, Mas. Sing medeni sapa? Lah kowe nyapa dadak ngene ku? Jengleng iki gayane beda-beda nek kowe. Seje-seje. Ya, seje-seje nek kowe ngene-ngene aku gaya bangau. Lah kuwi gaya apa? Bangau nyapa tok ngurusi Nyapa gak jengleng. gaya banyak ya mas? Banyak ngat. Oh iya. Ya. Yen memajang hamon karo Ya. Alah. Nembang aja ngingeti wong edan. Wong iki gila ora kowe ya. Padeporan aja. Nah, Aja digagas. aja digagas. Fokus. Fokus. yen memajang Tes konsentrasi. hamon karo janar kuning apa kuwi ramuni? Hah? Kowe iki kakean gaya tiba ora muni. Muni. Ngene kok nyapa jengleng cah cilik kowe ngono. Lah iya. Mau muni mosok kudanan. Ora muni ya Dadah, turun tanda Mas Pedro. Turun ta. Marem. Jeleng ki lho Mas, jeleng Mas sampean. Hop, hop. Kok gemlodak Mas? Nek balung. Nek balung ya. Kowe sing ra iso jengleng. Ayo, Mbak Lintang. Lanjut ya kan? Ngono lho. Rungokne to. Heeh, iki lho dicontoni Mas Lindro. Mosok ra muni. Heeh. Heeh. Kembang. Urung wayahe Mas Lindro kok. Kowe iki aja get-geti cah cilik yo. Mbok mlawa muni. Heeh, ya. Wair wetan guna Yo, Enak ta. Ya, apa enak iki lho, Ayo, jajal. Mas. Jenengan pripun? pengen ra. Engko ra muni. Muni-muni. Muni-muni jajalan sik. Muni, insyaallah ora muni. Muni jajale. Lah biasane iku ra muni biasane. Duh ngono jajal. Cocok ya. Tak gem. Jangan tot. Aku wis yakin Kok gek kleru. Oh, ora muni. mosok cawe wedok sakmene kira ana sing iso muni belas. Lah, neng buke muni, neng buke muni. Ora muni. Ora muni. Ngapunten Ibu nggih. Nggih. Ut. Nyapa? Lah, muni. Bapak katarak to. Ya piye? Mosok daging kotot muni. Lah kek Iku wis tuwa. balenine jajal. Jajal. Ngapunten Bu nggih. Loh. Muni. Nganti ndangak. Leren sik, istirahat sik ya. Istirahat sik, leren sik. Mosok Ora muni. siap ora? Leren sik, istirahat sik. Rokok-rokokan sik. Ngawur. Ora muni. Ya, muni. Sing balung matane PC. Tenggono kene seret. Kowe iki ya ora ngerti nek dienggokne karo Mosok kowe. Busuk wae. Balae ora tau delok YouTube. Ayo. Lanjut. Jadi enggokne. Pacita sarwi jana
to kurang sak ceritan lho. Ayo Kang Bubuk ya. Wis katmang kok panggah. Turu to wisan. Syukur we. Ya turu isuk nang pasar. Ayo cocok awas. Ya. Kok munine pitik? Ya, lanjut. Ayo, Dek. Panas udan Janjine piye Mas janjine kepiye aja masuk-masuk aja mepet-mepet. Ya. Mas Andi, Mas Akbar. Nggih. Kalau wau sampun nampi cecolo saking bobo ketua panitia, Mas. Iya. Pak Ngersake Wijianto. nggih Pak Wijianto ngersake kali tembang. Nggih. Wonten liwung kalian perahu layar. Oke, niku siap, siap, pamundutanipun Bapak Oke. Kepala Sekolah. Dan Nggih. juga terima kasih kami ucapkan Mbak Aka dari tim Kepala Agni. Iya. Tante Jengsi terima kasih. Nggih. Ya. Ayo Cahayu. panas sudah aling-aling ceping gunung Ya. Natian wadah
Terima kasih sun. Mau pamundhute napa? Gelek kali prau layar. Pilihan. Kene no. Mesti slender sing dipilih kuwi. Piye? Iki SMP Tanjung Anom itu bukan hanya akademisnya yang berprestasi, Betul. tapi kerawitan juga juara nasional. Oh, ngono nggih. Nggih. Ada teaternya, ada seni tarinya, Banyak. juga ada vokalnya, olah vokal banyak. Betul. Iki awake dhewe aja nganti kalah karo siswa-siswa SMP Tanjung. Lah kuwi arep ngopo, Mas? Loh, ketoprak. Lah lakone apa? Lakone sing apik lho, Apa, Mas? beranak dalam sumur. Dalam kubur kuwi. Anu lakone sing gampang-gampang anu, Mas. Oh, lakone anu Mas, apa iki? Minat jinggo, Mas. Oh, minat jinggo. Minat jinggo? Yo, Oke. Damarulan. Kowe dadi Aku yo pas no Mas, aku ki paling enggak nek ga apa ki minat jinggo ya dayun. Oh. dayon iki. Iki yo kencana wungu. Kencana wungu. Terus aku. Lah kowe yo minat jinggo to. Lho Damar Wulane. Dalange. Lah kowe dadi apa? Lah aku minat jinggo. Aku Damar Wulan. Lah Damarwan kok ora ndek rambut. Seumur 3 tahun. Umur 3 tahun semono. Ah, lakone minat jinggo. Lakone Sri Tanjung wae. Ya jenenge Sri to. Iki Sri to? Sri. Sila Dikrama, aku Sido Pakso. Oh, Sido Pasok. Lah kono. Iki Sutradara. sutradara. Sing ngatur. Sing ngatur. Aku dadi patih. Patih. Kowe dadi Prabu Siladikrama. Dikrama. Oh, pas iku ben nek Prabu Dadi- Siladikrama pas karo pawakane. Ah. Aku kan gede dhuwur. Lha. Alah. Kepotonganmu kok celengan semar ya dhuwur. Kaya ngono dhuwur. Diwiwiti? Diwiti, monggo. Duduk. Para pamirsa, Sutresna Budaya. Besarengan kalian ketoprak Asta Brata badhe hanggelar lampan Sri Tanjung Sido Pakso. Kados pundi babaring lampan? Ketoprak Asta Brata. Gebyar. Sopo Lah nek sapa iki? Piye Kowe to, iki Tro? dadi patih kok takok sapa iki bojomu? Bojomu. Kowe iki bojoku to? Lah iya no. Lah ora omong. Oh nek bojoku ya tekoku beda. Piye tekomu? Tok. Mas. Kowe tak tewapuk lho. Lah jare bojoku. Bojo Lah iki iya ora di atas kene. panggung ora entuk kena Mas, paling ndak itu jarake sak kilan Mas. Nah. Ketoke ngambung kena ning ora kena. Oh, dadi sampean bojo iki sapa emban? Ya kuwi emban. Emban iki emban ora omong to. Hei! Kok mbok ambungi kabeh. Pak Kucur ki saking diajeng Sri sapa ya? Sri Tanjung. Sri Tanjung. Apa kok? Aja teko aku sing kaget diajeng. Mas, kok Mas. kaget? Mas omonganmu kleru ya, Mas. Walik ya. Kuwalik Mas omonganmu. Kleru. Piye? Leh ngomong piye? Aja teko aku sing kaget. Aja kaget aku sing teko. Aku ora kaget biasa wae. Santai wae tenang. Mas mateni dagelan gundul pirang tahun to hukumane, Mas? Ora dihukum. Diajeng Sri Tanjung kata sampun Kakang diajeng. Wonten dawuh Kang Mas. Tekaku ning Taman Kaputren iki ana 5 perkara kang bakal tak aturke karo sliramu. Menapa Kang Mas? Ingkang sepisan ya kuwi maca Quran sak maknane. Dening kang pindho wong kang saleh kulono. Piye to Kang Mas? Mas, kuwi pujian to mbuh ati ya, Mas. Ki toprak lho, Mas, tak idoni melonyo sirahmu ki. Kaken 5 ya. Kaken 5. Ana 3 perkara coba pilihen diajeng. Menapa Kang Mas? Sing nomor 1 ya kuwi Anis loro Prabowo. Hei! Wis bar. Kowe iki Kumpet ki wis kok. bar. Aku mari petugas KPPS Mas dadi. Toprake suarane kudu gede. Jajal pamane kowe. Yo. Diajeng, Pripun? Kurang gede, Mas. diajeng. Sedika dawuh. Kurang gede.
Diajeng. Kurang gede iki kok. Diajeng. Injih. Diajeng. Injih Kang Mas. Gedene. Diajeng. Deh. Malah kaya luwak rupane. Masa bojo dilolo luwak. Diajeng, Kang Mas. Sri Tanjung. Injih. Pun Kakang nampa dawuh saking Gusti. Heeh. Gusti sapa? Gusti sapa? Gusti Benowo. Gusti sapa? Sila Hadikrama. Hadikrama pun Kakang kautus ngupadi tumbaling praja emas 3 plengkung gembala 3 gelung. Terus? Mula kuwi sadurunge Kakang tindak ngupadi tumbaling praja, Kakang nyuwun dhisik. Nyuwun apa Kang? Nyuwun apa? Nyuwun katresnanmu marang pun Kakang Sendro Pakde. Ade. Piye Mas? Sendro, Pakde Sendro. Sendro sing ngarep. Pindahan rene. Walah. Gawe kene. Ngatos-ngatos Kang Mas tresna kula namung kagem panjenengan. No, Nah, sakmono. Rukun Islam. Mas, gandrung. Saya tau gandrung kok rukun Islam lho. Kuwi pepeling. Heeh. Lho ora entuk. Sing romantis. Lho karepku iki kan bar lagi Umroh. Tanjung iki lagi Bar umroh. Oh, Ngono. Sing gandrung. Sing tenan. Nadyan wujude mung peksi. Tapi aku ya seneng kok, Mas. Apa diajeng? Najan wujude manuk, aku ya seneng. Iya. Diajeng. Ayo bubuk. Apa enek sudah paksa? Kowe iki Mas tulung ngono aku. kowe toprak dilok kudu bubuk Lah iya. Padahal bojomu lho irunge ora duwe. Lah liyane tapi duwe, Mas. Kok justru irung gak duwe iki petuk ngene iki enak. Enake piye Mas? Irung pesek petuk irung pesek. Irung urung nempel lambe wis. Ngerti keistimewaan. Sedan kowe iki. Agawe taline pronto wirat. Mbah sampeyan senindingi to ra? Sampeyan senindingi apa ora? Iki piye, Mas? Sampun agawe taline Bro, lah ngene iki lho, ngene iki lho. Lah mau piye? Sing kleru kowe kok nyalani. Lho mriki to minder lho. Aja minder to, Mbah. Coba Agawe taline pronto. Balikne to, Mas. tintingane pancen B. Terus sampean meneng. Anu jas. Oh, beduk Mas, beduk. Oh, ditindingi beduk. Sak dreme Mas, sak Jer. agawe taline pronto nintingi ngene iki. Mbah, Apa enek bawa didine beduk iki lho. iki Cepete kan pas. Oh iya. dagelan Diadeng Sri sabar Mbah. Tanjung. Injih Kakang Mas. Tresnaku krawan sliramu tak ibaratke tresna kang suci labuh tresna Sambaya putra. Sapa kita sing ora Mas, Saboyo Pati, Saboyo Mukti. Saboyo mukti. Iki jenenge jaranan ini. Jaranan iki lho. Jaranan kono iku. diajeng. Injih Kang Mas. Alus manis nyengsem make diajeng. Nggih Kakang Mas. Upama klakon Kakang wis kondur sampeyan nyuwun apa diajeng? Kula nyuwun mobil Kang Mas. Mobil. Injih. Apa ya klakon diajeng? Aku rene ngebis. Bangun mobil duitnya sapa? Kowe ketoprak aja kocluk Mas. Seorang seniman ning di atas panggung ki kudu perwira tak contoni. Lah iya. Diajeng. Nggih Mas. Pomo mangke Kang Mas kundur sliramu ngersakne apa wong ayu? Kula nyuwun mobil. Jaluk mobil Injih. bakal tak tumbaske wong ayu. Matur nuwun Kang. Lah ngono lho ketoprake ngono. Kowe nyuwun apa diajeng? Mobil. Yo ben tumbasno ya. Lho. Lho. Tumbasno iki. Lah bojoku sapa? Ing madya mangan kanca. Wis tenang engko tak bagi. Wis to. Silir kan. Omah. Ketoprak bosok. Wis suwe nggon kula lono. Silam lak tresno tenan karo aku to. Ora usah omong aku wis ngerti. Oh iya.
Kowe ora bakal selingkuh ning nguriku to dia. Ora usah omong. Wis ngerti ya. Kowe sok ben nek arek kagungan karo aku nyuwun putra pira diajeng. Nyuwun anak pira? Bek. Sarah iku diculeki. Kowe kok rasake blas toh, Be. Tangane iki lho bar diguleki mriki. Gek mau iki bar pesen anu, Ndro, aku tukono selfie kangsu kaya. Lah kok iso mbok genekne karo pesel. Kene ora mampu. Irunge mati, irunge pilek. Saiki cukup. Cukup teko pipi. Lah ora apa-apa, anggapen awake dhewe bar cipokan lho. Hei! Gose. Ayo. Saya tau rupaku rambutku iki lho. Clok iki pate lho, iki pate lho. Bosoku gendeng. Bojomu ya koclok tibak kok ya. Ora apa-apa diajeng. Oh lah ora apa-apa wis to. Wong kowe karek nampa ora melu ngeteno tenaga lho kok cerewet kowe iki. Terus. Ya, ginculku teko pipi lho, Mas. Bi, Mas Kodi mau Mas? Golek isi podang jen apa to? Ora ditinggali mesti ngono kuwi lho. Lah aku cek kangen lho. Lah, mosok dipengen seorang kok. Cek kurang. Anu Pak Ponco, wonten kamar kosong. Hei! Arep tak warai pendidikan jasmani. Senam. Terus. Aku pundi, Mbak? Boleh isi podang jenar. Ipo bunga ing atiku nyanding bisa dadi tombo. Iki ben ketok sedih iringi luntur Mas, luntur. Luntur. Sing sedih ku nek wayangan Telutur. Telutur. Oh, telutur apa luntur? Bisa luntur. Tutur, tutuk. Diajeng Sri Tanjung. Cek kakang Mas. Sawetara cukup semene anggone awet diandum katresnan. Pun Kakang bakal ngupadi tumbaling praja kanggo kamuktene praja diajeng. Cek kakang Mas. Sing tak jaluk sing ati-ati. Nggih. Aja gampang lebokno wong lanang. Boten Kang Mas, kula namung tresna kalih panjenengan. Kula niku setia kalih panjenengan. Kula niku sayang, Mas. Sambruk. Aja kaya ngono. Sing gedhe atimu diajeng ya. Nggih. Diajeng. Cek kakang Mas. Emban. Komban barang itu. Aku kangen karo emban, Pak. Diajeng. Lelakno aku lunga diajeng ya. Nggih, Kang Mas bakal tak anteni tekamu. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Iki maca apa jane? Silo Adi Kromo. Silo Adi Kromo model ya ampun, delan to. Nggo sarung kowe wong bar sunat Toprak milenial iku ya bebas. Oh milenial, ya. So peksa. Bud. So peksa. Wong lanang kok kapusan, wis tak apusi kowe. Sri. Wed. Sri Tanjung. Nggih niki sinten nggih? Lho. Lho, lha sapa iki? Wah, ketoprak kok koclok. Lah dadi sapa? Gustimu Silo Adi Kromo. Oh Gusti. Iya. Sri Tanjung. Nggih Gusti. Ning papan taman keputren kene wis ora ana salah sawijining pawongan. Ayo. Ladenono aku ya Sri. Sri. Kok wedi aku malahan. Sri. Ayo Udengane ladenono kayak aku Sri. celeng. Celeng dari Silo Adi Kromo. Toprak koclok Sri Tanjung. Nggih. Garwamu wis temekaning pati wong ayu. Ora mungkin. Bojoku sing ganteng dhewe bakal mara mrene meneh. Alah. Toprak ora mungkin. Enggak mungkin. Ayo Sri Tanjung ladenono aku Gusti Silo Adi Kromo. Kowe bakal tak pinangkani nyuwun apa lamun ora njaluk mudine lintang.
kelawan rembulan wong ayu. Mah aku mah. Ayo Sri Tanjung. Mah gonmu cilik. Lah. Wes langsung minder nek wong lanang di ngono langsung don. Tenan kuwi. Toprak kucluk kowe. Ayo wong ayu lah dikono aku. Mah. Sri Tanjung. Mah. Duh. Ayo wong ayu. Mah. Kowe gelem ora? Gak. Kowe bakal tak pinangkani kowe njaluk bis tak tukoke wayang tak tubaske. Ayo Sri Tanjung, laden ono aku wong ayu. Aku nemoh ya mah. Aku ki setia, Mas. Iya. Mosok to Mas. Seminar Mas, seminar Mas. Udah. Walah. Apa sak ketoprak nggo seminar bener. Toprak milenial kok. Wah lah gila. Apa iki sing jenenge takdirku sing jawabke sliramu beda ati beda lambe. Piye, Mas? Ayo ayo. Ayo gelem ono ati aku. Aku mah gelar kaya ngene aku mah. Sri Tanjung, ayo laden ono wong ayu. Aku wis ora kuat nyebut harga nafsu. Sri Tanjung, ayo, ayo Sri Tanjung. Ayo. Woi, COD. Celuk deret-deret. Ente to, Mas. Mas, mboten pesen paket kula, Mas. Mboten pesen paket kula. Mboten salah alamat sampean. Ya. Kenapa? Colone kegedean. Iki jare contohane sapa to iki? Bosok cilik, celana gedhe, bosok sakil jarake. Sri Tanjung, Kowe iki sapa? Lho sida paksa. sida paksa. Lah sida paksa kok kaose toko obat suket tuh. Aku golek tumbale bojo. Sri Tanjung. Sri Tanjung. Jebul kaya ngono tumindakmu. Gusti sida paksa. Piye? Gusti sida paksa. Piye, Den? Kok sapa kok den? Wis aden lho. Kamu Den. Aduh. Gusti Seladi Krama. Sida paksa. Piye? Kowe kok betah mendhe bojo Sri Tanjung sida paksa. Keng napa kalih garwa kula? Wong wedok ngene iki ora perlu mbok labuh labeti ngono. Keng tumindakipun kados pundi? Wong kok ora duwe isin malah arep tresna karo aku arep diperkosa sida paksa. Kaget. Sida paksa kathoke mlorot. Kaget. Pripun kaget? Dasare bojomu ki tresna karo aku. Tresna kalih panjenengan. Yen aku ora wong lanang apik, ora wong lanang becik, bakal tak lakoni ning aku ki eling yen kowe ki andahanku sida paksa. Bojo kula ngonjak panjenengan. Sahidumu lho kok. Nggih. Iya. Iki Tanjung. Jong. Jebul kelakuanmu kaya ngono, he? Boten Kang Mas, kula mboten tumindak sedeng Kang. Ora tumindak sedeng piye? Buktine Kanjeng Seladi Krama. Mbak upret-upret. Apa mbok upret? Mbak uber-uber. Ora mungkin. Kowe janji apa karo aku? Kowe ora bakal tumindak sedeng. Aku setia Kakang Mas. Yen Gusti Seladi Krama gak mungkin. Jenengan kuwi Gusti. Ya kowe omong aku sih. Kula ben penak nek main. Nah. Jong. Jangjung. Kok Kowe Sri Tanjung kok guyune beker lho. Heh, Nggih Kakang Mas. Gusti Seladi Krama ora mungkin tumindak elek mergo dene cah pondok, ya to Gusti? Cah pondok. Iki saikrok loro. Tanjung. Nggih Kakang Mas. Sabar ora iso kowe, Malah celelekan. Celelekan. Katake sapa? Edian ke kodrok. Katake sapa wi? Ki wong ora gendeng. Katoke Pak Barok malah. Katake sing bedhuk kuwi lho. Katoke Pak Barok ngawur iki kok. Kila. Nah, iki. Pedah apa kowe? Urip ana ing alam donya kene. Mbok gawane apa kuwi? Gawano supaka, pusaka. Pusaka. Aku ora lumut, ayo. Yen aku mbok pateni. Apa? Nanti. Ngene lho, kowe Iya, kok Mas. nek aku bapak-bapak mbak nek getahku wangi,
aku dadi ra salah nek getehku ambune banger dadi aku salah ngono. Ayo Oh ngono. nyuwun sewu Kang Mas. Heeh. Nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Nuwun sewu Kang Mas. Yo piye? Menawi kula lepat, Menawi kula lepat, ganda kula banger. genta kula banget. Menawi dening kula mboten lepat, mboten nglampahi lelakon punika Kang Mas, getih kula anggondo wangi pramila pejahana kula Kang Mas. Jaluk mati kelakon mati kowe. Ya. Lho. Mati kabeh. Kok dipateni kabeh to? Sida paksa emban tak pateni kabeh. Emban ra tanggung jawab. Kowe mati apa ape ngemiki Jarine anakmu? mau piye? Nek getih ambune wangi iki dadi gak salah. Gak salah. Nek getih ambune banger dadi Salah. iki salah. Tak demeke sik. Getihmu sing Sing mbok tusuk mau lho. wangi. Wangi. Wangi ta. Tok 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 tok. Tok. Kowe gak salah. Mas. Kowe ra salah sih Taju. Mas. Bare kowe kok ora ngomong nek ra salah soban. Kowe ku mati. Mas. Kowe kok edan ku piye? Kowe receh-recehne Pak. Mergo getihmu ambune wangi. Sok ana rejan-rejane jaman kene tak jenengo Tanjung Anom. Tuk tuk tuk. Loh, kae kok ana wong guyang kebo ya, rame-rame yen rejo rejane jaman tak jenakno guyangan. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Cerita Banyuwangi sampun. Banyuwangi sampun. Sampun saniki gamer suka parisuka Ya. Pak Ponco kacan megah panggung. Oke. Diringi iki nembang ya. Diringi nembang. siap. Monggo Pak Ponco, Mohon izin. mohon izin Pak Ponco. Heeh, langsung tibake podang kuning gandeng Podang wau kuning. bawane Iya. podang kuning. Heeh. Yuk langsung garap seragenan kalih ngiringi Pak Ponco minggah wonten ing pepanggungan. Heeh. Maka yuk podang kuning diados. Pake, sapine didol wae, nggo nanggap iki wae, ben tambah rame. Boke. Monggo Pak Ponco.
Dados pundi Pak Ponco Yulian kersa minggah menapa mboten? Pak Ponco wonten Pak Kajan. Oh sampun mboten kersa. Oh mboten kersa. Nggih. Dasar yayine nggih saya kok Mas. Dilanjut aku tak maca layang di sini. Monggo Mas, monggo. Katur Ki Dalang Akbar nyuwun gending caping gunung Roro Jonggrang kakintunaken Bapak Kepala Sekolah Pak Ponco beserta Bapak dan Ibu Guru SMP Negeri 1 Tanjung Anom. Wabil khusus Ibu Elisa. Oke. Wali kelas. Kira ki 9G. Ucapan sugeng mirsani pagelaran wayang kulit Ki Dalang Akbar saking Farah Ayu. Liwunge ning gara-gara. Siap. Sinten niki? Prau layar kanggo penutup ana ing season limbukan Dik Sinta, Mbak Enggar karo Dik Beatrice jumeneng bareng. Yuk langsung digarap dangdut Jaipong. Prau layar kanggo penutup ana ing season limbukan. Yuk dadekke celorot prau layar. Permintaan saking Pak Ponco, monggo. Terima kasih. Mas TB, Mas Lindro. Wonten dawuh Sampun sawetawis anggenipun paring lelipur ingkang baku Mas Lindro, Mas TB ndonga napa kagem SMP Negeri 1 Tanjung Anom. Nggih, dengan usia yang ke-63 tahun SMP Negeri 1 Tanjung Anom insyaallah semakin berjaya, semakin berprestasi dalam mencetak generasi unggul. Yang terpenting adalah adiwiyata nasional mandiri, insya Allah tahun depan bisa diraih SMP Negeri 1 Tanjung Anom. Amin. Amin. Allahumma amin. Mas Indro. Dawuh mugi-mugi sedaya muridipun sukses anggenipun cita-citanipun kasembadan Mbak Cangi, gurinipun sehat walafiat. Amin Allahumma amin. Amin. Ketemu next time nggih. Nggih monggo. Duh, piye? Ayo neruske lakon. Sawise sesaji ingkang sinuwun, tak derekke, Mas. Pupus sing dupa gumun mangambar sawaning krana sumerebak arum gandanya. Kandanya sasmita jati sasmita mangsiting dewa.
dening tumawa salami mong awase eling lukitaning alam ijik urip piye sing ngene gele cahe mule sapa Bratasena isih utuh meger-meger malah sak rampunge mulih saka Gunung Candramuka cahyane sumunar bingar-bingar saiki mbuh ora idup golek reka daya nganti sak matine Bratasena nek ora iso mateni Bratasena kowe bakal dilereni saka rombongane wong-wong negara Ngastina